Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ta'ala wa nafa'na bi ulumi fi wa fi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kemarin seorang abid dari Bani Israel sudah dapat mengumpulkan uang 10 dinar dan sudah dijatah waktunya untuk dapat giliran berzina dengan wanita yang mulai kemudian dia sudah masuk rumahnya dan sudah mulai tangannya sudah mulai mau ya menyentuhnya dan wanita itu juga sudah siap ya. Maka Allah mengirim rahmatnya, berkah ibadah yang telah dilakukan oleh ngabid ahli ibadah itu. Akhirnya mana? Akhirnya fawaqa'a mongko tumiba fi qalbihi dalam atine ngabid apa Allah iku yaro ningali sapa Allah ning ingsun fi hadil halatine iki tingkah min fawqi ngarsi sangking dhuwur ngarase Allah. Akhirnya dia menyadari dan dalam hatinya dia mengatakan, wah, Allah yang melihat saya ini dalam kondisi kayak gini dari atas arasnya. Akhirnya bagaimana? Akhirnya wa ana halu ta'insun ku fil haram ya haram. Qad habita temen lebur. Qad habita temen lebur apa ngamal ingsun kulo kulihi. Oh, qad ngamali ya. Apa kuluhu ya sekapen ngamal. Wah, kalau kayak gitu amal saya hancur semuanya. Akhirnya fawa kongat mongko tumiba masuk opol hebatu rasa wedi fi qalbina atina rajul fartangada mongko gemeter ndedeg ya gemetar fi nafsihi dalam awake rajul wa tahawiran pucet apa launu rupane rajul terus gue pucet kayak wedine. Akhirnya fanadharat mongko ningali ilaihi marang rajul mau sapa ngaring ngabid ya sapa lematu wong wadon mau bezinane mau faroat mongko weruh sapa marahu ing ngabid ya mutaghayyira launi hale pucet rupane. Fakolat mongko takon sapa mar'ah lahu marang abid. Aish suwiji apa? Atau ayusyain. Aish suwiji apa? Asoba kang ngenani kang sira. Loh, apa yang atau kenapa sampean? Ya rajul yang lanang. Fakola mongko jabi sapa abid. Ini satune ingsun iku akhafu wedi sapa ingsun Allah Rabbi para ingsun. Fa'dzini monggo ngidini sira ning ingsun. Fa'dzini monggo ngidini sira wadon li marang ingsun bil khuruj lan metu. Izinkan saya untuk keluar dari rumah. Dan ndak jadi. Fakolat mau ucap sapa marah lahu marang wah wae haka. Kerusakan sira cilaka sampean. Ina kasiron satemene akeh-akeh minanase menungso. Kebanyakan manusia ya iku ya tamanaona ngarep-arep sapa kasirnas aladi ing kesempatan wajad kang nemu sirahu ing ladi fa aish mongko endi perkara ala hadza ya iki aladi masalah antau tisrofi ing dalem ladi terus suatu kenapa Anda apa terus koyo ngene yang lain ngarep-arep sampe malas. Sentuh kesempatan ora sida. Faqala mongko ngucap meneh sapa ngabid mau. Ini sate ingsun iku ahofu wedi ingsun Allah jalla wa agung so apa sanau pengaleme Allah. Fadzin wa innal mala satamne bondo aladi
bondo dafatu kang wis nyerahaken ingsun hu ing mal ila wakilika marang wakile sira. Itu serahkan kepada ahli manajemen sampean. Huwa utai mal iku laki kanggo sira. Dah harta yang serahkan dah untuk milikmu. Yang penting saya izinkan, saya tidak jadi. Halal. Fadzini mongko ngidini sira limah ring ingsun bil khuruj lan metu. Faqalat mongko takon sapa mar'ah lahu marang rajul. Ukanaka kaya satene sira iku lam tafngal, ora lam takmal ya, orang lakoni sira hadza ing iki zina qatum bablas. Sepertinya kamu tidak pernah melakukan zina ini ya. Kala mongko jawab sapa ngabid, la ora tahu, belum pernah. Faqalat mongko takon somarah lahu marang rajul. Min aina? Saka ngendi antasir? Lah Anda dari mana? Wa malan so apa ismuka namane sira? Fahbaro mongko nyritakaken sapa rajul ha ing mar'ah ana usale rajul iki men Koryati kata sing desa A. Wa ismu namane rajul iku kada iki. Saya dari daerah sini, desa ini, RT ini. Nama saya ini. Akhirnya piye? Fa'adzinat mongko ngizini somar ala marang rajul bil khuruji lan metu min indiha saking sandinge mar'ah. Ya sudah ndak apa-apa. Fa kharaja mongko metu so ngabid wa wa te ngabid iku ya dengu ya. Ya. Bengok-bengok ya. Mengeraskan suara. Sapa rajul ya. Bil waili kelan kerusakan. Wasuburi lan tegese rusak. Waya pilan nangis sapa rajul ngalan nafsi ngatasé awak, nangis sapa rajul ngalan nafsi ngatasé awak dhewe rajul. Waduh saya cilaka, saya rusak, hancur amalku sampe nangis sampe. Akhirnya piye fawaqongat mongko tumiba apa haibatu rasa wedi. Begitu terasa takut yang begitu dahsyat. Akhirnya melekat fi qalbi dalam ati fi qalbil mar'atin dalam atine mar'ah wong wadon iku juga mek ikut takut dibarokati zalika batikal ngabidi sebab berkah ikulah wong kang ahli ibadah. Dan sejak itu wanita itu juga pensiun dari menjadi penjual gembus. Karena ikut takut mungkin. Alias dia yang belum pernah melakukan aja sudah takut kayak gitu, kenapa saya yang sudah berkali-kali melakukan kok tidak takut? Akhirnya Fakolat moko ngucap sapa mar'ah fi nafsi atine mar'ah di dalam hatinya dia berkata sendiri. Oh, iya ya. Inna hadza rajula sata menaiki wong lanang iku awalu dzanbin. Awale dosa aznaba kang lakoni dosa sapa rajul fadakhala moko manjing ngalaihi ngatasé rajul apa minal khaufi sae rasa wedi. Rasa wedi dahola kang manjing apa ma. Iya, dia orang yang belum pernah melakukan dosa dah ketakutan kayak gitu. Wa ani lan satemene ingsun iku qad adnabtu temen nglakoni dosa sapa ingsun mundu kada sejak waktu iki. Wah keadalan iki apane sanatan tahun. Saya sudah sejak tahun ini sekian lama. Wa inna rabbahu lan sak temene pangerane ngabid ala di rob khofa kang wedi sapa ngabid menis rob huwa ya rob iku robi pangeran ingsun, padahal Tuhannya laki-laki itu juga Tuhan saya. Fayan bahi mongko sepantese maka selayaknya apa khaufi rasa wedine ingsun iku faya mingos pantes apa ayakuna yen to ana apa khaufi rasa wedine ingsun iku asyadu luwih banget min khaufi dibanding wedine rajul. Maka seharusnya kudune saya yang lebih ketakutan kan saya sudah melakukan dosa sekian lama.
fatabat mongko tobat sapa mar'ah ilallah mar Allah taala Allah ya wa khalaqat lan ngunci sapa mar'ah albabeng lawang ngalana sing atas menungso kemudian dia menutup praktek prakteknya dan pensiun dari kebiasaan-kebiasaan yang lama dia lakukan dan dia kemudian taubat serta tidak lagi melakukan praktek zina. Wala bisat lan nganggo somar asyaban ing pakaian khalqatan kang wis rapuh wis elek wis usang ya. Wa balat lan madhep somar ngalang ibadah ing atase ibadah ya dia fokus untuk ibadah. Fakanat mongko ana fi ibadatiha ing dalem ngibadahe mar'ah ma yo ngibadah sakang ngersakaken sapa Allah taala. Begitu concern ya akhirnya piye faqalat moko ngucap sapa mar'ah fi nafsina atine mar'ah dia hatinya merenung ini satene ingsun iku laon taha itu lamun teko ingsun wah saya seandainya mendatangi laki-laki itu ila dalika rajul iku wong lanang langalahu menawa rajul iku ya tazawaja gelem nikahi sapa rajul ing ingsun fa akunu mongko ana ingsun ngindau sandinge rajul wa yang saya cari dia kemudian saya lamar untuk menikahi saya sehingga saya menjadi istrinya. Setelah jadi istrinya wa tangalamu lan belajar ingsun nganu saing rajul. Belajar ingsun nganu saing rajul. Amrodini ing urusan agama ingsun. Wa yakunu lan ana sapa rajul iku ngaunan dadi pembantu atau orang yang membantu, orang yang membimbing li marang ingsun. Ya, ngalang ibadah rabbi ing atase ibadah marang pangeran ingsun. Ya, setelah merenungkan kayak gitu secara mateng dan bulat akhirnya fata jahazat mongko siap-siap sapa mar'ah wa hamalat lan nggawa sapa mar'ah mangaha bareng sartane mar'ah minal amwali sing bondo-bondo akhirnya dia membawa bekal ya, secukupnya wal khidamalan pembantu ma ing jumlah sakang ngersakaken sapa Allah wantahat lan tumeka sapa mar'ah akhirnya dia sampai ilatil kal qaryati marang desa iku sampai desa yang desanya laki-laki ngabid tadi yang disebutkan ketika dia ditanya saya desa ini namanya ini sampai ke sana wa sa'alat lan takon sapa mar'ah nganhu saking ngabid lumayan orang yang ahli ibadah yang namanya ini benar ada di sini oh benar ada. Terus rumahnya mana? Wah ini sudah pindah rumah. Rumah di mana? Rumah masa depan. Urung ninggal. Rumahnya di sana. Marani. Fa ahbaru mau aweh habar memberikan informasi sapa ahli desa al ngabid yang ahli ibadah. Ana usatane ngabid ya pokok sana sudah kelakuan ya. Setelah tahun gitu penduduk menceritakan pada ahli ibadah ada wanita yang mencari itu. Anak ya kodamat nekani sapa imro'atun wong wadon tasalu hale takon sapa marangan kasing sira pada wanita yang datang menanyakan Anda. Faharaja moko metu sapa ngabid ahli ibadah ilaha nemoni marang mar'ah. La fala maraat mongko nalikane yo weruh hu ing ngabid sapa almar'atu wadon kasafat moko buka sapa mar'ah ngan wajhiha sing wajah mar'ah. Wajahe dibuka kaya rifa supaya ngenal sapa ngabid ing mar'ah dibuka. Oh malah justru menjadi bilai ngono mesti musibah. Ngono piye sih? La fala maro'a mongko nalikane weruh ing mar'ah sapa ngabidu ahli ibadah mau. Wa ngarofa lan kenal sapa ngabid wajah ing wajah mar'ah. Wa tadzakara lan eling
ingat sapa ngabid al amro ing masalah alladzi amr ya kana kang ana apa amr bainahu ing dalam antarane ngabid wa bainaha lan antarane mar'ah soha mongko jerit sapa ngabid soehatan kelawan penjerit jerit histeris ya yang dengan ceritanya itu juga diikuti oleh keluarnya rofa khorojat mongko metu apa ruhu ing ngabid histeris sampai mati. Saking takutnya bukan saking senengnya. Senengnya wah sih ana cewek teko ndak. Mati. Akhirnya biaya fabaqiat mongko tetep sapa lemartong waten akhirnya wanita itu ya justru semakin susah hazinatan hale susah. Lah dalam susahnya dia membatin apa? Wa qalat ngucap somar afi nafsiyan dalam atine mar'ah. Ini satane ingsun iku kharajtu metu ingsun. Iya saya meninggalkan desa saya. Li ajlihi karo tujuan nemoni ngabid. Wakot mata lan terus mati sapa ngabid. Wis mati piye ya. Akhirnya dia berinisiatif fakolat mongko takon sapa mar'ah li ahli tilkal qaryati marang penduduk iku desa. Lahu kanggone rajul sapa ahadun salah siji min ribaihi sing pira-pira kerabate rajul. Yahtaju kang butuh sapa ahad ila imraatin marang wong wadon. Akhirnya tanya gitu. Apakah ada salah satu di kerabat atau saudara-saudaranya ahli ibadah tadi yang kira-kira butuh wanita dan mau menikahinya? Faqalu mongko jawabi sapa ahli qaryah laha maring imro'ah. Lihada rajuli iku kanggone wong lanang iku. Oh iya, laki-laki itu punya ahun sedulur solihun kang soleh. Ya dia punya saudara yang soleh. Walak lakinahu tetapi ne rajul ahun soleh tadi, tapi saudaranya yang soleh itu mu'sirun miskin, tapi miskin. Lamala ora ana bondo lahu kanggone ahun. Miskin ora ndek apa-apa. Apa meneh HP madang yangel. Ae Fakolat monggo jawab sapa la baksa ora apa-apa bihi lan ahun soleh. Enggak apa-apa. Oh sebab apa finally monggo satene iku kadue ingsun apa malan ana bondo yakfi kang nyukupi apa mal nak ing kita. Saya punya harta yang cukup untuk hidup kami berdua. Fajaa ya ahuhu Faja mongko teka sapa ahuhu sedulure ngabid mau. Fatazawaja mongko nikahi sapa biha kelan mar'ah. Fawaladat mongko nglahiraken sapa mar'ah lahu kanggone ahun soleh sabengan ing 7 minal banin saking anak lanang. Kuluhum mutis kabene sabengan minal banin soru dadi sapa kuluhum anbiya ing dadi nabi fi Bani Israil dalam Bani Israil. Nah, kenapa ya negatif ya balik 180 derajat ya menjadi apik gara-gara taubat gitu. Nah, itu tadi wahadu taikilah kisah ya yang akhirnya ini dia pensiun dan kemudian melamar seorang laki-laki soleh untuk menjadi suaminya, kemudian punya anak dan anaknya menjadi orang yang tinggi derajatnya di situan dan kiyang agamanya. Iku semua bibarokati sidki sebab berkah jujur lan temen wa tongati lan taat wa husni niyati lan baguse niat. Ya, tapi itu ya kalau melihat asid ku wa tongah wa husni niat
itu memang hal yang mudah untuk diucapkan, tapi praktek ini yang dipraktekkan itu sangat berat, sangat berat. Tapi kalau kita bisa ya insya Allah ya juga ya, Tuhan tidak akan ya membiarkan hambanya ya pulang dengan tangan hampa, karena apa yang kita peroleh, apa yang kita hasilkan ini sesuai dengan seberapa usaha yang kita lakukan. Nah, dengan satu usaha berikutnya sebenarnya manusia juga punya potensi dan punya kekuatan untuk bisa menghindar dan bisa mengalahkan keinginan hawa nafsunya selama dia punya tekad yang kuat dan bulat. Ketika kita kalah dengan hawa nafsunya karena kita tidak tenanan, tidak kurang serius dan kurang ngazme, kurang pol, kurang maksimal. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu taibab Ar-Rabi'u kang nomor 4 wal ngisruna lan 20. Iku fi fadilatil faqri ing dalem jelasaken keutamaane fakir. Oh, fakir. Kala ngendika sapa Al-Ghazali al-faqru utawi fakir. Fakir itu ibaratun ungkapan atau gambaran lah. Gambaran ngan faqdima saking ora anane perkara. Huwa utema iku muhtajun den butuhi ilahi marang ma. Fakir adalah gambaran atau ungkapan dari tidak adanya apa yang dibutuhkan. Orang duwe, butuh orang duwe. Tapi kira-kira umpama ya butuh ngerokok, orang duwe rokok. Duit akeh ya berarti mau rasa-rasan betul. Sampai untuk kebutuhan sehari-harinya itu sampai separuh saja sangat berat. Nutup separuh yang dibutuhkan itu sangat berat. Madang ping telu itu bisa pisan madang wareg wis bejo misalnya. Itu pun dengan upaya yang begitu susah payah ya, misal. La wa amma faqduma anapun ora anane barang la hajata kang ora ana kebutuhan ilahi marang ma fala ya yusamma mongko ora disebut apa faqduma la hajata ilaih, ora disebut faqron ing fakir. Kalau kita ndak butuh mobil, kok ora duwe mobil, ora punya mobil, ora butuh, oh berarti saya fakir. Ndak butuh kok, ndak butuh. Meskipun ndak punya uang, tapi ndak butuh kok, ndak butuh. Loh, Anda kok kering kayak gitu? Oh, saya itu ndak pernah makan siang, ndak makan kalau siang hari. Terus ya paling pol gak saya makan nanti kalau setelah Isya dan makan lagi ya ba'da Isya besok. Lo kenapa sih? Ora pengen. Fakir Pak. Ndak, karena memang ndak butuh. Nah, kalau butuh makan kok tenan ra iso, ndak ada yang digunakan untuk makan. Baik sarana maupun prasarana sebagainya, bahkan bahan-bahan yang duwe, itu baru bisa dikatakan fakir ya. Nah, kalau kayak gitu, kalau ndelok ini berarti ya, secara harfiah bisa kita pahami ketika kita duit akeh, butuh mobil, orang no mobil, berarti fakir. Secara harfiah. Nah, apa kayak gitu? Lah itu yang perlu dipelajari lebih lanjut ya. Yes. Wa in kana lamun ono iku wa in kana lamun ono apa al muhtaju barang kang den butuhi ilahi marang al. Jika apa yang dibutuhkan iku maujud dan maujud, maqduran tor den mampuni ngalihi ngatasé al muhtaj. Jika yang dibutuhkan itu ada ya, dan mampu mendapatkan, lam yakun mongko ora ana sopal muhtaju wong kang butuh iku fakiron aran fakir. Oh, ada orang yang membutuhkan sesuatu, tapi yang dibutuhkan itu sebenarnya ada dan bisa untuk diperoleh. Maka
orang yang membutuhkan hal itu tidak bisa dikatakan fakir. Kala ngendika Nabi sallallahu alaihi wasallam, al faqru utai fakir iku alladzi wong iku layu di kang ora bisa ya nekani sapa ladi ila ikhtiyajin marang butuh ila nasi marang menungso. Orang yang tidak bisa sampai untuk memperoleh ya, apa yang dia butuhkan dari orang lain ora iso. Al-faqru uzayyinu ya. Mais-mais wa faqru ngalal mukmini ngatasé wong mukmin. Ngalal mukmini ngatasé wong mukmin minal ngadari dibanding perawan al-hasani kang bagus ngala hadil farosi ya ing atase apa ge masuk pipine jaran ing atase pingitane jaran alias apa ya seperti terhiasinya cewek yang begitu manis berada di pingitan. Cewek dasare ayu, pingitan ora sak-sakan kemana ya. Ayu kok sak-sakan ya kadang malas, kadang ya wilayah adus ora mesti sebenarnya kan dadine ora apik. Ayu, pingitan. Hanya di kaya nggo simpenan tok ya. Nah, iki kan semakin ketok apik. Nah, fakir ini semakin menghiasi orang mukmin selama itu memang dilakukan dan hadapi dengan kekuatan ketabahan hati. Rawang riwayat hadis sapa Tabrani Imam Tabrani. Apa Tabrani Imam Tabrani? Ngan Syaddad bin Aus sang Syaddad bin Aus wal Baihaqi lan Baihaqi ngan Sa'id bin Mas'ud Sa'id bin Mas'ud bisnadin kelan sanad dhaifin kang lemah. Dhaifin kang lemah. Wa qala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al faqru ta faqir iku shinun dadi cacat. Ai pun tegese cacat waqabkhun lan kaelekan. Ngindanasi ana ing sandinge menungso. Wa zainun lan dadi perhiasan ngindallah ya ning ngarsane Allah yaumul kiamat ing dalem besok dina kiamat. Fakir kalau berada di sekeliling manusia ini merupakan cacat, tapi jika berada di sisi Tuhan nanti di hari kiamat itu merupakan penghias. Ya paling tidak enteng hisabe. Namun ditakoni apa sing ora duwe apa. Sepure gimana? Apa meneh sepur? Wong rokok bang glinding ngono ya. Ora iso tuku ora iso tuku sing glindingno ngono ya. Misal. Nah terus piye? Aku dole makan sate piye? Makan sate wong. Mangan karo ana nasi jelantah uyah tok wis enak ngono misal. Lanjut. Maksudnya li salamati sahibihi kanggo slamete wong kang duweni fakir. Selamat fidaraine dalam dunya lan akhirat. Rawang riwayataken sapa Ad-Dailami ing ati sapa Ad-Dailami ngan Anas sing Anas wa isnadu te sanate hadis iku dhaifun lemah. Ya. Wa fil khabari dalam hadis akhara kang liya iku disebutaken al-anbiya'u di hadis lain disebutkan al-anbiya'u utai para nabi. Oh salah. Wabil khabari disebut dalam hadis ngono wae. Wis titik loro ya. Isine maqulul qaul, isinya pembicaraan khabar. Akhirul anbiya'i utawi akhire para nabi. Para nabi yang terakhir
Apane dukhulan manjinge Al-Jannah Sulaiman bin Daud ngalehi masalah. Ada kabar pada hadis mengatakan Nabi yang terakhir melebung surga Sulaiman. Ngapa kesugihan. Kenapa? Li makani mulki krono kedudukan kerajaan atau krono keberadaan kerajaan Sulaiman. Wa akhiru ashabi utai akhir sahabat-sahabat yang sunabi apane duhulan manjinge aljannah yang surga iku Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf. Kenapa? Sahabat Abdurrahman bin Auf mlebu surga paling akhir li ajli hina hu krono arah kekayaane Abdurrahman bin Auf. Kekayaannya apa yang menjadi orang terkaya nomor berapa di kampung halaman wae itu rasa di provinsi atau di se-Indonesia malah sedunia angel. Padahal siapa kira-kira yang tidak menghayalkan sugih ini kira-kira ya boleh ya padahal ini lah kalau kita lihat Sulaiman itu kayaknya untuk apa ya, untuk hal-hal yang positif. Abdurrahman bin Auf ya juga untuk positif. Itu menyebabkan lambat melebung surga. Bagaimana seandainya paling sugih monggo hal-hal yang tidak sesuai dengan yang diinginkan oleh Tuhan kira-kira piye. Malah ndak iso masuk ngono. Pokoke ngendika Nabi sallallahu alaihi wasallam hubul fuqara'i utawi seneng marang wong-wong fakir, cinta terhadap orang-orang fakir iku min akhlaqil anbiya, sebagian saking akhlake para nabi. Berarti kalau kepengin dadi nabi dalam hal perilakunya bukan legalitasnya ya seneng karo wong fakir. Wa bughdul fuqara'i utawi sengit kelawan wong-wong fakir iku min akhlaqil faranginati saking akhlake para firngonan orang-orang yang diktator dan kelalaian yang digambar kayak firngon gue. Apa al-nganatu ya wong kang akeh nentang ing agama. Bifatil fa ya. Faronginat ya, kata faronginat iku bifathil fa'i lan di fatah fa'e wa ra lan ra'e faro. Wa kasri ain kasre ain jamu firngaun jange firngon. Fal faronginat mau te faronginat iku salah satu telu. Firngonul Khalili. Ya firngone Al Khalil ya. Ala firngon zamane Ibrahim wa ismuhu tasmane firngone Khalil iku sanan. Wa firngone Yusuf lan firngone Yusuf. Aziz di masa Yusuf. Wis muti asmane firngone Yusuf iku Roban bin Al-Walid. Wa firngonu Musa te firngon di masa Musa. Wa ismuhu te namane firngon masa Musa iku Al-Walid bin Mus'ab. Kaja kaya iku keterangan firngon faronginat salasa firngonu Khalil ilahir ya. Fil Misbah yang kitab Misbah. Wa qala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam likuli syai'in iku kanggo saben suwiji perkara. Setiap hal iku miftahun ana kuncine. Wa miftahul jannati te kuncine surga iku hubul masakin. Ya, cinta marang wong-wong miskin wal fuqara lan wong-wong fakir. Lho kenapa? Li sabrihim krana sabare man atau sabare fuqara masakin hum utawi
Al fuqara wal masakin iku julasaullahi tamu lungguhane Allah. Orang yang diajak duduk bareng bersama Tuhan. Ta'ala mahalur Allah yaumal kiamat, dalam besok dina kiamat. Angger wong sugih-sugih kan ora kok berjagong to. Kek bali sedela wis ngelungo neh apa arep iki lah wis neh malah kadang ora sempat bali. Oh iki urung rampung. Ya Romi teng ngono apa rapat ngono kunjungan sebagainya ono dikunjungi kadang dari bahasane kaya ora kober. Rawang riwayatan hadis sapa Abu Bakar bin Hilal bin Hilal apa La'al bin La'al ngan Imron ngan Umar bin Khattab wa qala dia sawa Yahya bin Mu'ad hubbuka utawi rasa cintamu al fuqara ing wong fakir iku min akhlaqil mursalina sebagian saking akhlake para rasul kabeh. Wa isaruka utawi ndhisikake sira Anda mengutamakan mujalisatahum ing duduk bareng fuqara iku min ngalamati sholihina sebagai tanda-tandane wong kang saleh. Kira-kira wong miskin ngono ngger jagongan, ngger ora duwe lah jagongan iki kandhane apa kowe? Kira-kira wis ora daging di sana kemari. Wa firaruka utawi melayune sira kamu menjauh dan enggan min suhbatihim saing kekancan kelawan fuqara iku min ngalamatil munafiqina sebagian tandane munafik. Kira-kira seneng ndak kita karo orang fakir? Umpama ora apa kita sebab sugih? Kita sebab sugih seberapa sih kekayaan kita? Misal, ndak kenapa kita ndak senang karo orang fakir? Karena kita juga fakir. Nanti kalau kita duduk bareng karo wong fakir kapan kita bisa maju dadi wong sugih ora ngerti carane ora tuku wong sugih misal. Malah justru ngger kita ora duwe kok duduk karo wong duwe kan malah dadi ketok sugih to. Lebih penak meneh tenang. Wis. Wa qala inna Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha yuhibbu 'abdahul mu'min minal al-faqir al-muta'affif. Innallaha sa'allah iku ta'ala Allah iku yuhibbu seneng sapa Allah ngabdahu ing kawulane Allah al-mukmin kang mukmin al-faqir kang fakir al-muta'affifu kang reksa saking njaluk-njaluk lan ngreksa saking barang haram. Fakir dia iman, fakir dan dia menjaga diri sehingga tidak melakukan hal-hal yang diharamkan dan dia menjaga diri sehingga dia tidak meminta-minta atau menjadikan ngemis sebagai profesi. Itu lebih dicintai oleh Allah. Sebenarnya Allah alhamdulillah rabbil alamin.